rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, Bapak-bapak dan Ibu-ibu, alhamdulillah kita satu tahun majlis sudah mubarak. Mugi-mugi pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Salatullah wa salamuhu mugi tetap diatur Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalimatan ila hadratin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فوق عصمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم وسننه Sudah skip. Wasunanuhu utawi piro-piro sunnah wudu. Terus nih halaman 38. Yes, 93. Kita. Halaman 38. Faslun dan 93 apa? Dua ke bawah, dua sakit bawah. Wakasi ruhana. Wa kharaja lan kejaba bil ikhtiyari kelawan tingkat ikhtiar. Wa kharaja lan kejaba bil ikhtiyari kelawan tingkat ikhtiar. Apa ad-daruratu tingkat kalau ini dipundawakan sesuatu yang najis itu haram untuk diperoleh atau dikonsumsi dalam keadaan ikhtiar. Ikhtiar itu boten darurat dalam keadaan wajar tidak boleh. Kejaba nek darurat maka boleh. Fa innaha mongko sakmene darurat iku tubihu menanakan apa darurat wenang tanawul najasati ing merkulik najasah dalam tingkat darurat boleh memakai najis itu boleh. Contohnya kula panjenengan sedaya nalikane nok tengah jauh dari kanan kiri, sampeyan pas pada saat itu boten enten nopo-nopo dalam keadaan lapar, nek sampeyan terus no perjalanan mati itu darurat.
nek gak mangan mati. Tapi sementara nek sampean mangan gak ono sing dipangan. Ono ing bangkai batang. Ono ing batang. Lah batang itu lah najis. Enggak boleh untuk digosok. Tapi dalam keadaan darurat boleh. Jadi kata darurat ini pun disalahgunakan. Sering yang itu darurat kayak apa darurat itu. Sehingga ngombe getih, sehingga mangan najis. Jarine darurat itu nek wis ganti 11 kejaba niku dan akan pengaruhnya akan apa? Kehilangannya nyawa itu nanti darurat. Lah kepingin perkasa darurat. Mangan ulo, ngombe darai ulo, boten darurat niku jeneng kesenengan niku. Ini selama ada yang lainnya kan darurat. Oke. Wasuhulati tamyiz, dan dalam keadaan mudah untuk memilah-milah, memisah-misah najis itu betul sampai konsumsi. Kalau bisa dipilah-pilah, mudah untuk dipilah-pilah. Kalau sulit, maka tidak apa-apa. Apa? Aklud dudi al-mayyit, makan set sikta tak atau sing mati. Fi jubnin ing dalem puan tekel jurusan ini keju mentega au fakihatin utawa ing dalem wowoan. Panjenengan mangan wowoan, lah wowoan itu mau enten ulere sete mati sampai mangan langsung kali wowoan ini. Karena apa? Kesulitan sampai pilih situ-situ. Katut, betul apa? Pokoknya sampai kurun. Tapi nek sampai saged pilih situ-situ dijewak no dewek ya kau nek sampai itu situ dewek no. Mana pun cicip dipangan di mari mangan buah-buah ini tidak dipangan, tak oleh. Ini. Wa kharaja bi qawlihi kejaba bi qawlihi kelawan dawuhe musannif rupane lali hurmatiha. Najis itu bukan disebabkan li hurmatiha. Jadi boten angsal diperlakukan krono kemuliaan ini. Jadi setidak setiap sesuatu yang tidak diperbolehkan itu najis. Contohnya apa? Maitatul adami, batangnya anak Adam. Batangnya anak Adam itu boten asal sampai konsumsi. Lah gak boleh dikonsumsi boten berarti najis boten. Karena memuliakan anak Adam. Betul. Karena kemuliaan anak Adam, mayit. Oke.
Bukan karena mayit itu mayit anak Adam itu anak Adam kalau panjenengan sedaya niku boten kok najis boten. Apa? Wa bi'adamil istibdal lan kejaba bi'adamil istibdal kelawan dawuh adamil istibdal kelawan perkara kang ora den bilang-bilang jember. Al-maniyu apa mani? Mani itu dianggap menjijikkan. Tidak sesuatu yang menjijikkan itu najis gampangane ngoten. Kaya dene mani niku menjijikkan tapi boten najis. Apa malih kaya dene umbel. Umbel niku menjijikkan tapi boten najis. Apa malih? Ketek, iler, tapi iler sing boten keluar dari perut. Nah, itu iler sing keluar dari perut, najis. Contohnya ilere wong turu, posisi kepala ada di bawah dari perutnya. Tadi katalan gampangane kata, iler najis. Wa yamdi ad-darar wa binafyil darar nggih. Lan kejaba kelawan dalam binafyil darar ora kejaba kelawan napa nafeaken kemelaratan atau bahaya. Al-hajaru watu. Hajar watu. Watu niku tidak boleh dikonsumsi karena doror. Lah sesuatu yang doror tidak harus najis, tidak mesti najis kayak dene watu. Nggih. Ansal sampai mangan watu. Haram. Sebab napa? Doror membahas. Lah, tapi tidak setiap sesuatu yang membahayakan itu najis. Wan nabat lan pira-pira tumbuh-tumbuhan al-mudhirru kan bahayai. Dedaunan yang membahayakan kok dene kecubung. Sangat mangan cubung teler kabeh. Apa malih? Gajah. Oke, napa malih? Cara. Dan itu kan bahaya kan? Tidak bolehnya dimakan itu karena membahayakan akal. Tidak berarti sesuatu yang membahayakan itu najis. Jadi barangnya boten najis tapi gak boleh digosok. Bibadanin membahayakan badan au aqlin utawa akal. Sampeyan ngombe aikon itu najis boten? Boten. Tapi nggak boleh dikonsumsi. Nah, tidak boleh dikonsumsi bukan berarti najis, cuma karena bahaya. Summa dzakara nuli nuturaken sapa al-musannif ya musannif dhabitan ing pelanggaran linnas kang terkadul najis al-khariji kang metu minal kubuli saking kubul. Kubul itu adalah jalan sing ngarep. Wa duburi lan dubur dalan sing buri yek. Nggih.
Biqaulihi kelawan dawuhne musannif wa kullu ma'iin kharaja minas sabilaini najisun. Utawi saben-saben perkara kang cuwek. Cuwek niku boten keras, boten atos. Tiap sesuatu sing boten atos. Boten atos iku kaya dene napa? Air apa kaya dene bertega itu kan boten atos. Maka kharaja minas sabilaini ingkang bedal saking dalan loro. Kubul utawa iku najis. Setiap sesuatu yang keluar dari dua jalur itu najis hukumnya kalau itu cair. Wa utawi dawuh niki wau sadaqun iku kang beneri atau masuk mencakup bil khariji kelawan perkara kang metu al mu'tadi kang den biasaaken kalau bauli kaya dene uyu biasa kan bedal karang cair niku oh iya najis wong metune 2000 wal ghaiti lan ta'i najis utawa wan nadiri lan barang sing loko metu saka perkara loro wae dalan loro wae contone kadami gede panjenengan moyo tapi sing metu dede moyo sing metu teko mriku gede ya gede itu najis. Sampeyan ngoyo sing metu bensin utawa metune metu uli utawa metune metu madu tapi dugi mriku ya najis dengan tadi sabar masih madu niki ya najis nek betale dugi mriku. Wal qaiti lan bayatini anak najis saben illal maniyya kejaba mani min adamiyyin saking anak Adam kejaba manine anak Adam manine sampeyan kabeh niki boten najis suci. Aw hayawanin utawa kejaba manine hewan ghairi kalbin wa khinzirin saliyane asu lan celek saliyane asu celek manine suci manine wedhus manine jaran manine sapi manine napa mawon kucing suci. Nek manine anjing ya najis. Wa ma lan manine hayawan tawallada kang lahir apa ma minhu masaking kalbin lan khinzirin maninya hewan anake kamane ngoten anake asu utawa anake elek bi au manil ma'a ahadi ma'a hayawan tahir utawa manine hewan sing lahir saking perpaduan antara napa napa niku asu kalih wedhus umpamane duwe anake wau ya dihukumi asu kit manine yo najis. Wa kharaja kejaba bima'iin kelawan dawu ma'iin apa adudu set meniki kermi maknane sampeyan kermi iki ular cacing wa kulli mutasallibin lan saben-saben perkara kang atos
nek metu dugi mriku boten najis. Nggih. Saben-saben perkara kang atos la tuhiluhul ma'iddah kang ora ngejur. Dadi akan ngalihno hu ing barang wau apa al ma'iddatu ma'iddah napa? Waduk sampean iki. Waduk niku nggih wetek khusus sampean iki. Perut falaisa binajisin mongko barang sing atos wau boten najis bal mutanajjisun balik kena najis. Barangnya boten najis tapi ketek najis. Ya berhuru bil husni ini lah mana kena najis saged suci bil husni kelawan den basuh. Contohnya apa? Contohnya apa sampai biasa ini? Apa? Kopi luwak. Iya. Kopi luwak. Kopi luwak niku medal saka dubur. Dubure napa? Luwak. Iya. Tapi kan atos. Bijine kan si atos. Mboten ajur. Si atos prongkol. Lah kopi luwak niku namine mutanajis. Biji kopi yang mutanajis. Lah nek mutanajis disiram, gosok-gosok disiram wis gak ambu, telek, suci, mari ngono digoreng. Oh, tidak apa digoreng nanti. Sangre ya. Mari disangre dijam lo mari ngono sampean damel nginum. Sampai nek ngombe kopi luwak berarti sampai ngombe telek luwak. Lho ngono yo aneh menungso niku. Dikai kopi sing enak-enak gak dipangan luwak. Tak pilih sing didoleki sing dipangan luwak. Larang bisa. Aneh kan gitu. Menungso sing didoleki aneh-aneh. Iya. Sampean utang ndok. Ndok diuntang wukul. Pelem aku kalau kendok. Kalau oleh sajam ngecek metu ndok. Oke. Itu kan keluar dari dubur. Tapi kan ndoke sing pancet nutu atos. Nah, sampai berseni gak apa-apa mari di dada. Mutanajis. Itu namanya mutanajis. Namun si atos kok. Sampai tangan berambang, kumpul, kelelep, medal, si pancet, utuh atos, berambangi omong si sampean suceni, engko kulite dijogo sampean suceni, digawe nyandul. Sambel apa? Sambel brambang barokai. Ngaten. Ya. Masih belum, Bro. Oke. Buat sambut ya.
Wa fi ba'din nusakh lan iku tepek dalam setengah pira-pira tulontone kitab atau tulisan. Wa kullu ma yakhruju utawi jawab wa kullu ma yakhruju. Boten fi'il mati tapi fi'il mudhari yakhruju. Bilafdil mudhari iklawan nganggo lafaz fi'il mudhari wa isqati ma'iin lan ngilangaken utawa guguraken lafaz ma'i. Pokoke wa kullu ma yakhruju minas sabilain. Boten wa kullu ma'iin. Sampun. Ini Pak. Di mangkane panjenengan makan barang-barang kok si apos oleh sampean ulang dahulu wa ghuslu jami'il abwali utawi basuh sekabehane pira-pira uyu wal aurasi lan pira-pira telek tai basuh walau kana senajan ono apa abwal lan auras iku mimma kulillah saking hayawan kang halal den pangan daginge. Ada napa uyune napa berarti uyune wedhus telek EPT itu kan kalau Pak dipanen daging ya telek sapi oyone sapi itu kan abwal wal awas nggih wajibun iku wajib hukume ada hukume wajib wa kayfiyatul ghuslin najasa utawi carane kayfiyah carane penting kae basuh najis ingkana lamun ono apa najasa iku musyahadatan ain nggih musyahadah lil ain niku kan bisa ditingali mripat atau wajia utawi najis sing musyahadah kalau wau iku al musammatu kapten adani bil aini yati kelawan arat najis ainiyah. Carane basuh najis nek ketok najise. Apa ketok lho? Iya. Telek ketok, telek ketok. Niku narane najis ainiyah. Barange sing ketok niku narane najis ainiyah. Ya napa carane iku takunu ono apa kaifiyah iku bisa wali ainiha kelawan nilangaken to ngilani kahanane najasa wa muhawalati zawali awsafiha lan berusaha ngilangaken pira-pira sifate nandangi ngilangaken napa pira-pira sifate najasa min nyatane rasane au launin utawa wernane au rihin utawa ambune ngeten dadi barang niki diilangi telek umpamane telek niki diambil diilangi nggih
warnane, ya warnane kudu ilang. Disoki banyu niku warnane ilang. Barane ilang, warnane ilang, ambune ilang, rasane ya ilang. Niku banyu suci. Lah jare sama dia napa nek rasane ilang mosok dicilati nggih, Pak. Oh, jilat ngeten diperkirakan lho ngoten mawon nggih. Cara aku nggih ngoten mosok sampe aku. Wis dianggep isilah ngoten mawon. Dadi barane ilang, warnane ilang. Lah nek warnane iki mboten saged ilang-ilang diosok-osok gak iso ilang, ya wis iku mboten apa-apa. Saking matine. Mosok sampean kerok, mosok sampean cukit. Tak mboten saged pamane Pak Yesus. Fa'in baqiya ta'mun najasa, lamun sik tetep apa ta'mun najasa dirasane najis, doro mongko bahayai, jadi harus hilang rasa. Walaunun au launun au rihun asura zawaluhu, utawa warnane utawa ambune ingkang asura anil apa zawaluhu ilangi, lam yadurra mongko ora bahaya karena gak apa-apa. Pun nggih niku namine najis airnya. Najis airnya ku air ketok moto. Ketok airun kan moto. Sama tingali ketok niku namine airnya. Nah, niku harus dihilangkan cara mensucikan. Najis kudu ilang, ambune kudu ilang, rasane ilang, warnane ilang, suci. Wa in kana lamun ono apa an najasatu najis iku ghairu musyahadatin kang ora bisa ditingali. Nek najis niku gak iso ditingali. Wahia utawi najis kaya ngoten wau iku al musammatu kang den arani bil hukmiyati kelawan najis hukmiyah. Hukumena najis. Satu contoh teng mriki wau diuyui kucing. Ya. Uyui kucing. Wau pesing ketok uyune. Ya. Mari kita sampai jupukaken tisu. Sampun ndukaken tisu, uyune wis ilang, kan iso didelok. Gak ketok. Sampeyan bundrine iku gak ketok uyune. Tapi teng mriku najis. Uyune wis gak ketok bisa. Berarti sampai tinggal ini kan tidak ada. Tapi wau kucing uyun gitu. Nah ini guna najis hukmiyah. Sampun nggih. Nah ini. Lah nek najis niku hukmiyah. Fayakfi mongko cukup apa janyul ma'i ngilekaken banyu alal mutanajjisi ing atase perkara kang najis biha kelawan hukmiyah walau marratan wahidah senajan satu kali. Makanya umpamane teng mriki ana telek petik sampean pundhutaken tisu. Nek sik ana teleke najis ini akeh tok sampean pundhutaken tisu. Dijogo terus sampean pundhutaken tisu sampean osok-osok. Wis gak ana bisa. Sampai tengeri tapi nggih gone. Nek tengeri ya napa umpamane dibunderi kali kapur umpamane. Nah ini berarti kan apa najis niku. Tapi kan boten enten najise. Ah berarti jadine najis hukmiyah. Hukume najis barange gak ana. Gak ketok moto. Makane hukmiyah sik tetep najis. Ya apa caranya? Sampai cukup no banyu setengah gelas itu.
Atau banyu pinten ribu gak sampai setengah gelas. Gone mriki sampean soi cur suci. Cur titik tetep gak usah sak timbo gak usah. Boten pun wis mari diosok-osok kok. Kali tisu wae wis mari. Ya. Nanti sampai curno sekira-kira melebihi napa mau nggone najis. Suci lho. Nek wis suci, nah sampai jokono napa mriku. Lap roti sumalih sama anu sama buah. Suci. Dan yang pertama wae dereng suci. Sama cukup bendae, barange wis gak ana ya. Tapi namine siksa jis tapi hukum itu. Nah, nek pun dan sama curi hari enak kan? Gak perlu sama jokono sak timbo gede. Walau marratan wahidah senajan satu kali. Karpet meresap, ya cukup sama sok teman. Nah, itu nih, makanya itu nek sampai si enten telese, niku nanti ini najis airnya, ada tambah. Umpamane ten karpet nisor, lah berarti nisor masuk ke nisor, lah nisor karpet berarti kan najis, betul. Ya kamu cara nyuci karpet sama kudut mawon mungkin sampai PI nopo kursi tanpa memiliki dan ke tengah-tengah sama sok isor. Nanti gak karpet itu juga karpet. Tambah. Sumastasna jaba'atan sopo al-musannif ke musannif minal abwali saking biro-biro uyuk qalahu ingdani musannif wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Amin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal hakim alladhi turja syafa'atuhu li hawli minal awwali ya rabbi al-mustafa al-maqasidina ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum.